Iki lho mulaine adike wis dijak. Esuk ben genten ibuke melu. Dolanan wayang mulai cilik ya. Dolanan angger cilik dolanan mik sok ben nek gede dadi omong. Cici wis dolanan mendino. Ben dadi mutin. Dadi motin. Modin. Oh, nyanyi apa-apa. Ayo Jumeneng, Mas Mirza ya namanya. Ya, nanti dua juga nanti ibu-ibu sinden yo iso melu. Bawa caping gunung, iki tugasnya jenggeleng. Jenggeleng. Ya. Niki nyun sewu Mbak Alisa saderengipun. Saking bapak-bapak ingkang wonten ngajeng menika Pak Erik ingkang pundi nggih ngapunten. Ngersake nderek teng pepanggungan apa mboten Pak Erik? Ah menika lho, Mek. Menika lho Pak Erik. Oh, Pak. Nah, iki ora ngerti ya sono. Ngerti ora? Padha ora Mau wis ngerti. tebuk turung. Menika nggih Pak nggih. Jenengan mawon Pak nggih. Lho kok jenengan mawon. Kok nayoe lho. Karepe. Ya, selamat malam Om Komet. Om piye? Ya. Mbah gitu ya. Namanya siapa? Kok kadusnya ngenyek toh Om? Boten. Entek carane. Takono. Namanya siapa? Mirza. Mirza. Nggih. Oh iya. Mirza nama lengkap Nikita Mirzani. Sanes. Sinten namanya asline? Mirza Kairo. Oh. Sami kalih Mbak. Sami nggih. Satu rumpu. Dadi Mirza Kairum iki engko Bae keluarga Kairo. Keluarga Kairo. Tanggaku kan jenenge Lintang Wireng. kuwi lintang nggonmu nek lintang kene ya menik-menik. Badhe ngaturke napa menika? Sesi Demam. Si Sediman. Sesi Demam. Yes, Sediman. Teman ya. Ono ning ngarep kali Mbak anu. Ya, dua Orgalus. kali. Mirza dan Orcarus. Ya. Mirza Orgalus. Coba. Anu mboten usah dicekelipun kersane nglembreh nggih. Nggih. Ya diajari no. Wis to. Kok Pira? dicekeli ngene ae nyedak wong wedok kok. Gugup kok ya, Mas. Oh, berarti nek gugup sing dicekeli ngarep kene. Biasanya gitu. Lah aku tak cekeli kok biasa tak ben sak polahe. Nek gugup kok kademen itu biasanya gitu. Nek cewek beda nek kedinginan. Nek cewek pripun? Ini. Oh iya, cewek ngene. Kalau cowok kan beda. Kowe ra duwe kabeh ya meneng ora iso. Ora tau kademen. Coba. Ui tane. Apik karek nukone sanggul. Lanang wis sanggul. Handerek sang bagus kang olah budaya Ya ngene iki lho, jek cilik iki diwarai nembang. Dadi ki iso nembang sing apik. Lintang Kairo suarane ya apik, Apik. adik ya apik. Padahal bapake bakul pitik lho. Kok kita kok suwek cangkemmu lho kok. Lho tenan ya aku karo pakne pelek kok. Plek opo kenal ora kok. Bakul pitik. Alah, aja melu-melu. sowan menyang kutha gedhe bandara Traskan Selendang kuning kang saking ukir Mbak Elis, Kalem. umpami niku saut-sautan pripun? Oh, nggih saged. Jadi Jenengan ini mriki kula. terus Cak Oh, Komet. iya iso. Biasa. Iso Kalih kerawitan iki kalih kerawitan kelas pinten ton? tenan. Entek rong pasang kowe ya Met ya. Ya coba aku terus Nggih. kene kono. Ya. Oh iya. Suara kurang bermono ning wasis
guru ra. Tunjukkan lho iki lho. Nggih, Dik. Enggak. Kaya padha ya. Apik Mbak Elisa ya apik. Iki apa meneh tak komet. Om komen. Saniki. Iya to. Ngungrung marang pen apa kae? Wah jan angung ngrum. Angungrum. Angungrum marang marang. Oh, wis angel. Sampean. Wis tok lah kurang. Angungrum kurang dhuwur ta, Mas? Kurang dhuwur. Ngungrung marang Bendoro Tiah Sulistya No sapa? Pijer kok tekano. Sulistiono ta, Kak? Pijer. Pijer. Nangis. Wah. Kliteng. Diomongi aku gak iso. Ora iso ya ben kene. Ngincangake alis terus tresno sesideman. Luwe becik patenono timbang pepisahan menjaga Sulistyo tak rewangi samudono marang kulawarga karwan peputra. Nggih. Liwat kincanging alismu tak tanun angandang rasane atiku senadyan musling serius aku isih mampu lateni sulahmu. Monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kedua ngandrinko jiwa ragaku kagura kehormatan mempro rubuh ngarepi injo. Urip ana kutha gedhe kowe aku koke ombasa isine kowe opo wae senadyan sesikeman bakal tak wujudke. Luar biasa. Oke, tepuk tangannya pundi, Pak? Pinter. Bocah sakmene kalau nggak dilatih bisa nembang among dolanan roblok apa dolanan apa. Alah, dadine kaya apa contone niki lho, Mbak? Lah iki piye? Anak kayak cilik dikon ngombe, saiki gede-gede bakul arak ya, Kak? Wah. Lah iya ono kok.
Ngomong kene. Terima kasih berbudaya terus ya Mas Mirza Khairul. Pokoknya bendino sampean kudu melu ya. Mas Gading neng diai melu, tanggapan yo melu, ngopi yo melu, Nang jeding ya melu. mau apa to? Aku bocah sing penting siji sugih dadi wong sugih wis beres. Sugih kanggone apa? Ora Kok kanggo pinter ya Le ya. Nggih, pangestunipun. Nek pinter somben iso contone iso gawe pabrik kaya ngene iki. Pabrik gula ki yo pinter tok. Omonganmu Direktore ya pabrik iki kebon agung iso Iya. nanggap kaya ngene-ngeneane ra nganggo pinter Mas. Nganggo duit. Lah sing duwe duit ya wong sugih. Omongane ditata. Lho, Mas yo sugih nek ora pinter dhuwitmu yo entek. Kontek Diblituki ambek wong pinter lho. diapusi. Diapusi. Lah diapusi saiki sesuk isih duwe wong sugih kok. Wah, yo sombong. Pengen dadi wong sugih ora Le? Nggih. Pengen enak rumahna Le. Sampean sugih apa pinter? Pengine. Nggih, sugih kalih pinter. Siji tok sing konsekuen. Pinter napa sugih? Sugih. Berarti gak pengen pinter. Ora, ya wis pokoke wayah sekolah-sekolah. Mbak Elisa. Apa? Pengennya pinter napa sugih? Pinter. Pinter lho, iki lho, Mbak Elisa kena digo contoh ngene iki. Pinter, wong pinter ki malah bahaya tak omong. Nang apa? Wong sing bobol ATM kae wong pinter. Kene gak pinter kesetrum dasi lho kae. Kae bahaya, mula wong sing penting sugih. Enek masjid urung dadi mergo aku sugih, tak sumbang dadi. Wong sugih. Aku lho nglumpukno wong pinter-pinter iso dadi apa ae, Met. Contone masjid gawe ku ya. Kuwi urung ngadeg wis tak. Enek wong pinter-pinter tak kelompokno sehingga menjadikan masjid terbangun. Ora dadi. Kok ora dadi lho? Ha sing gawa semen sapa? Sing bagian nyumbang bangunan sapa? Urung tentu dadi. Aku nglumpukno wong pinter ora dadi kok. Malah sing dadi Ya wong sugih lho. Lah wong mikir kok. udangane simbok nggih Mbak Elis ya. Piye? Udangane simbok. Nyapa? Kuwi lho mau. Bocah pinter besok dadi dokter. Ora enek bocah sugih di dokter ya ora enek. Lah apa kabeh dokter ki pinter? Pinter no dokter sekolah dhuwur ki ta. Iya. Ragate ki duwe ya entek akeh. Urung tentu. Kabeh dokter kuwi pinter ya, Met. Lah nek pinter nyapa aku periksa tak kok. Kenapa? Lah nek wong pinter gak yo langsung lagi teko tensi iki lho. Kudune ngono. Ora kabeh dokter ki pinter. Kowe njaluk sing tak ditakoni. Ora usah ditakoni. Menyangon ning Kudune. dokter kewan. Ah, Loh, kok dokter kewan? Hah? Kok dokter kewan? Lah ya ning dokter kewan karek teko ngono kuwi wis ngerti ya doktere. Jadi iki menyango wae ning dokter kewan wae. Berarti nek Sasep ning dokter dokter kewan ini tanpa ditanya, ku langsung disuntik. langsung suntik wis dong penyakite. Karek ngono. Lho, jajan. persis ki lho wedane. Paham. iki ya pengkhianat. Wes iki apa sinden-sinden ben nyanyi bareng-bareng ya Wes. salah jam 12. Sih. Ah, Iki mengke soalnya acarane ya ora diringkes. Ya, jam 2 kudu rampung. Sing diringkes. Mbak Elis kuwi ning Hongkong, iki karep budal. Kandhane Mirza makasih ya boleh duduk. Nggih. Iki dipilih telu apa pira ya? Apa papat? Kene. Milih Mas, milih Mas. Kowe apa aku sing milih? Kono ya wis pasrah. Yo, Sing niki tengah kita kacamata. Ayu. aku wis ngerti kok. Ya. Mbak Ayu, Terus ngendine? Ratemi. Ratemi. Siapa tadi? Ini toh Ika. Mbak Ika. Dine. Sing urung manak sing ndi sing. War iki lho, Dong. Sing kuat. Oriza iki. Iki lho. Iki toh Oriza. Orisa, telu tok ta? Telu ya. Oke, nggih, tiga. Maju. Nek Orisa, Mbak Ayu, kali Sumarni, anu Ita, ya Allah angel ra kabrah. Monggo jengkar saking Sasana Palenggan. Yuk. Indonesia, tak bacain ini ya. Oke. Cak Yono, Cak Komet, ini Ah. ada layang. Assalamualaikum, Sugeng Dalu, Ki Dalang, menika nyuwun